pilih jerahipun Pak Sopati. Pak Sumarso bisa rebutkan sekejolong jahipun. Pak Sumarti. Yendek Retno Darmini. Yendek mapan tuh. Sedap. Milam. Nilam sae sae wanine nyelam Ririn Lasta Biyanti Rio Iki Sri Jumiatur lambehane karep jakiman saking sembuh ya mas ya mas kakunge karya panarbarte prasamba ruti teng matur ngadi ben waruh Bye.
Sawange wonge kaya ngene kok Ji. Moh wis. Mbok, Mbok. Ya, Mbok. Pak RT Cito saking beran sekecal gaibun. Saripun Pak Tos Slamet saking Rebeng. Monggo ugi sedaya ingkang sampun pinici. Nampi pakurmatan pujiipun keplek.
Jen, pindah nanti Jen. Pindah nanti. Pak Jeni ya. Nanti Pak Jeni. Baloso. Pak Purio. Mas Diek. Nera oleh
Jodohku arek Darmadi Darmini, lanjutkan guyu. Sinten ingkang sampun ngasto keplek Pak Mulyono saking Padean. Ingkang badhe kabar kersa tanggal 30 wulan menika. Mas Sasmanto. Mas Riyadi jogete jejer amor. Dudu lanang sing selalu rukun. Mas Rete Surat. Banget diompong. Pak RT Cito Beran. Sumber 6 kaperang dados kalih majingetan 3 majingetan 3 ya dah. Thank you.
Nyanyi ju buju jari bujuku ju buju ngatik ju ayo din beksalaman. Yuk, mentado mapan tengah. Tengah, tengah, tengah. Lah. Ya Pak Yudin. Mriki. Pak Senen. Kepleke dijolne sampur. Ya. Iya mas.
Dosio Mas Parno Pelok 16 Mas Wito Cilok Pak Parman Mas Kasno Maisal Gili Juraibun Iya man, terus nih man Wito Sangat